Oh ngilahing sekaring bawana langgeng. Kakang Mbok Bathari Sri keparenga kula ingkang rayipun Bathara Sadana marak ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Bathari ning tetaneman. Iya iya nggih, adikku Sadana. Saka ngendi jeneng sira mau Yayi? Kang Mbok, kula saking Kayangan Salendra Bawana sowan marak ngabiyantara wonten ngarsanipun Kakang Pukulun Bathara Indra. Mireng pawartos dene Kakang Mbok badhe oncat saking nagari Ngamarta menika menapa leres Kakang Mbok? Ora sisip kang dadi pangandikanira Yayi Sadana. Dene aku pancen kepengin oncat saka nagara Ngamarta. Jalaran wong-wong ing negara Ngamarta wis lali marang adat lan budayane. Ya kuwi bab adat budaya nglestarekake syukuraning tetaneman mligine pari lan tetukulan sapaninggalane Yayi. Mula dina iki aku kepengin lunga samparan-paran ana ngendi papan dunungku mengko aku dhewe ya ora bakal ngerti. Mula Yayi Sadana kabeh titah wis ngerti lamun to pacangane Bathari Sri kuwi Bathara Sadana. Tutna sak lakuku ya Yayi. Aduh. Kang Mbok Bathari jejimating gesang kula. Dewaning sandang lan boga. Menawi mekaten kula namung njurung menapa ingkang dados lekas paduka Kakang Mbok Bathari. Ing pundi wonten Bathari Sri ing ngriku wonten Bathara Sadana, ing pundi wonten Bathara Sadana ing ngriku ugi wonten Bathari Sri. Monggo paduka badhe mentar wonten pundi kula namung tutwuri lampah paduka. Nanging menawi sawanci-wanci para Pandhawa mliginipun para titah ing alam donya menika madosi kula lan paduka kados pundi? Ya wis karben lamun tong goleki kuwi pratandane para kawula ing Arcapada wis mbutuhake awake dhewe maneh. Aku bakal lunga iku ora teges aku serik marang Pandhawa lan kadange kuwi ora. Nanging aku mung bakal menehi pasinaon marang para Pandhawa supaya ora lali marang adat lan budaya kang wis ditinggalake dening para luhure. Merga budaya kuwi tegese budi lan daya, budidayane manungsa, angen-angene manungsa kang babar marang kaendahan. Lamun to slametan utawa syukuran wis ditinggalake apa wong Jawa bakal lali jawane Sadana. Aduh Kang Mbok, jejimating gesang kula. Menawi mekaten saestu kula namung badhe rumaja menapa ingkang dados dawuh paduka Kakang Mbok Bathari Sri.